Awake dhewe sowan ora ijen kepara iki dikancani karo kadangku tuwa Mas Gareng Jajak ngono. Heeh. Kang Sarto nek diarani Mbak ya Mbak, nek diarani Ibu ya Ibu. Heeh. Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Oh ngono, Mak. Wingi bengi ya dikancani Mas Gareng Jajak. Heeh, nek bengi. Heeh. Nek bengi ning Banaran Kulon. Ya, saiki ketemu neh. Ya. Wong liya mancing dadi sedulur. Heeh. Ya, luwih dhisik Mas Gareng Jajak tak aturi minggah ana ing sasana budaya. Heeh. Dia sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu tetep lumaku. Heeh. Sumangga Mas Gareng Jajak kula aturi minggah wonten ing pepanggungan disepoti nganggo praana. Oh, praana. Heeh. Yo irama seger clorot dadi. Coba kaya ngapa? Ya. Sekali lagi. Ya. Alhamdulillah. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Dayung Cangik Mbak Yulimbo. Ketemu lagi ya Mas malam ini ya. Alhamdulillah awit keparinging Gusti pinanggih malih kalih panjenengan ugi pinanggih kalian warga ageng Laladan Kedung Bajul. Gemenggeng. Leres nggih? Nggih, kecamatanipun Pace. Kabupatenipun Nganjuk. Nandur parining ora-ora nyangking pacul menyang sawah. Derek memuji ing Gusti Kang Kuwasa, mugi warga Kedung Bajul pinaringan berkah barokah. Amin. Buka lemari njupuk sarung klambi ireng suwek pinggire. Derek memujing Maha Agung, warga gemenggeng panjang umure. Amin. Gawe es menyang dapur, lungguh emper lungguhing jerambah. Salam sukses kagem Pak Sahrur, dados DPR sing amanah. Amin. Cek sitok apa mang ya? Ya. Wis tak entekno, parikane entekno apa? Tak eling-eling jane 4 lagi metu 3 kok ilang 1 ya.
Apa? Ya satu lagi apa variane? Mesti tak eling-eling aku ki ya rada lali kok. Ya ora apa-apa. Nganggo peci kalungan dasi, nganggo gelang, nganggo ali-ali. Mugi Gusti hamberkahi sing gelem nonton wayang sugih rejeki. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah luar biasa. Tumplek-plek penonton bengi niki, Mas. Nggih, kabeh do mlumpuk dadi siji ning Kedung Bajul lho, Mas. Nggih. Dasar wit tresnanipun dhateng panjenengan sing mirsani Masya Allah tumplek-plek. Nuwun sewu, Bu. Iki jenengan rene mergo seneng wayang apa pengen nonton dalange sing ganteng? Nonton dalange sing ganteng? Ngene iki lho sing salah niat ya ngene iki. Kok iso salah niat lho, Mas? Lah nek jenengan rene gur kepengin mirsani dalange sing ganteng, entuk-entukane ya gur nyawang tok. Nek diniati nonton wayang apa to sarining lakon insyaallah entuk ngelmune lho. Loh, ngene lho Mas Gareng. Pripun? Penonton melihat wayang itu penonton majemuk. Nah, lho, penonton majemuk. Dadi niate nawa itu usuline tekan omah ki dhewe-dhewe tidak bisa disamakan. Enek sing nonton gur pengen delok campur sarine. Enek sing nonton gur pengen delok keramaian nukoni bakule. Enek sing delok sanggite lakon, alure lakon. Enek sing delok dalange. Yo bebas-bebas wae. Ngono lho. Berarti rung komplit. Kok rung komplit? Enek sing nonton mergo neson karo bojone ning omah. Mosok ya. Ning omah gur padue nding nonton wayang. Oh, nek Kedung Bajul enggak ada. Alhamdulillah nek piyai kene luar biasa. Keluarganya harmonis semua. Harmonis tatarane iki wis ora penonton wayang meneh ning wis munggah tataran penikmat bahkan pengamat wayang. Ngaten nggih? Nyatanipun luar biasa kit jenengan lakon ngarep ngulup ibu-ibu bapak-bapak angger nuju dosa muka nesu melu sorak-sorak sajak melu ngrasake emosine luar biasa iki berarti ngematke wayang ngono nggih Bu nggih melu ngematke wayang ya Bu ya apa jenengan ngematke wayang apa gemes dalange bengok-bengok yo ora dasar tresnanipun dateng wayang luar biasa kula nekseni piyambak Nganjuk niki dadi barometer penonton penanggap penikmat wayang terbaik se-Indonesia tepuk tangan Nganjuk luar biasa itu bukan hanya panjenengan sing bilang mboten hanya kula sing amatur Mas Gareng. Dalang-dalang senior, dalang-dalang guru-guru bapak-bapak kula nggih sami ngarani seperti itu. Nganjuk itu barometer penonton wayang, gitu. Luar biasa. Nuwun sewu Mas nek kono-kono panonton paling ora enek 1/8 iki lho. Nggih. Nek ning kene Masya Allah. Mongko wayangan Nganjuk kira setiap malam eneng to Mas. Ning nyatane penonton ya ora bosen. Muga-muga langgeng selawase ben laris tanggapane. Amin Allahumma. Amin. Mergo jer nyatanipun menika awake dhewe diwadahi adicara bersih dusun. Alhamdulillah. Oh niki acarane mung sak dusun. Bersih dusun, heeh. Berarti mboten sak desa. Mboten. Masya Allah sak dusun kuat nanggap koyo ngene tepuk tangan untuk dusun Kedung Bajul. Iki dusun sing perlu diapresiasi. Ya Allah nuwun terus didukung karo Pak Dewan. Walah niki namung sak dusun to. Sak dusun. Ya Allah lah ngerti kula nek sak desa nuwun pangapunten Pak Dewan. Lah ngertosi kula niku sak desa. Lah tuas kula tak rego 12. Lah ngertine kula kan sak desa to Mas. Lah ngerti nek tak sak dusun rak ya ora semono. Ya muga-muga janji kula Pak nggih, janji kula. Janjine besok upama tahun ngarep kok sing nanggap gur sak dusun regane ajeg. Wah ya padha wae no Mas. Lah ya piye wong ya butuh kok. Tegese 12 ki 1200 lho Pak. Tak kira nek ngerti nek sing nanggap dusun uange arep dibalekne separo ngono tak kira. Balekno separo piye? Lah ngopo? Wong kula tanglet panitia nuwun sewu Pak panitia gandeng sing nanggap dusun nek sajake kakean danane niki turah napa kirang aku rak ngono. Panitia lemang suli penak kok. Piye? Turah no lele. Aku terus batin, aduh regaku kemurahan. Wangsaku kok. Mboten ning ujube nyambung silaturahmi pasederekan kagem sedaya warga. Ternyatane anane pagelaran wayang kulit iki sing entuk rejeki ora mung senimane, tukang son, tukang tratak, bakul-bakul sing melu dodol, tukang parfum
fakir kabeh do melu ngrasake kanikmatane rejeki. Muga-muga kabeh murakabi hamberkahi keparinging Gusti dadi rejeki sing halal barokah. Amin Allahumma amin. Wah, luar biasa tenan Mas. Jos aku salut tenan. Piye, bangga atau ditonton semono kae sampean? Aku ngantek grogi lho Mas. Grogi nggih. Lagi iki aku melu wayangan penonton Mas. Ya Allah ngantek koyok-koyok wis gak iso berkata-kata Mas. Ya Allah penonton so koyok ngene lho. Ning tak inget kok sing enom gak enek to ndi yo. Iki saking akehe sampean nganti ora ketok ngono lho. Luar biasa. Manunggaling para kawula lan para punggawa ing atase kathah para anggota dewan Pak Camat uga anggotanipun para warga iso manunggal berbaur bersatu nandhake nek ora ana bedane antarane kawula lan punggawa kabeh bisa merata insyaallah bersama-sama saling bergandengan tangan untuk membangun Kedung Bajul Gemenggeng Pace yang lebih hebat, lebih sukses dan lebih maju. Amin. Ya rabbal alamin. Amin. Tak dongake mundak dina, mundak saya mulya. Amin. Mundak minggu, mundak saya rahayu. Amin. Mundak sasi, mundak akeh rejeki. Mundak tahun sansaya rukun. Amin Allahumma amin. Seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu, sehat tanpa obat. Ya apik iki. Iki tiga kata iki apik. Piye Mas balenono Mas? Seger tanpa dokter, sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu. Intinya mengajarkan tentang adewe kudu tetap menjaga kesehatan. Menjaga kesehatan itu penting. Mergawe apa wae dahar apa wae nek awake sehat krasa nyaman tur krasa enak. Ning nek ora sehat nyambut gawe ya ora iso nyaman, dahar ya ora iso enak. Ngaten nggih. Kandhane aku nek ra bolo ra tak omongi yo. Beh. Nek sampeyan ngene iki gareng Mas, wiwit Agustus winginane iki ibarate ora kendhat, ora mandeg. Aku ndelok statusnya sampean boyo Mas Gareng Jajak. Ojo gedhek-gedhekke jenengan. Anggapan embun dina pasang pamflet boyo ora leret. Ngono kesehatane sampean ora ndak terganggu Mas ngono kuwi Mas. Nek janipun Mas. Masalah kesehatan kula iki sing paham betul ki mbok wedok bojoku. Lah iki lho sing penting iki kuncine iki. Aku jane karo mbok wedok jadwalku wis ditata tirik-tirik Mas. Nuwun sewu, janipun nek ndek bengi kuwi wis tanggapan. Kaya ndek bengi lak ndereke jenengan. Jane bengi iki aku ora entuk tanggapan karo mbok wedok. Dinggo leren Aku anggere sewengi tanggapan, jadwalku seminggu istirahat. Mbok wedok lho kandhane Mas. Lerene kok swimen iki lho. Lho demi menjaga kesehatan. Ning gandeng bengi niki kula didhawuhi kalih Pak Sahrur, uga warga Kedung Bajul kula tetep mriki. Mergo aku butuh duit Mas. Jarene silaturahmi, persaudaraan, ujung-ujungnya ya dhuwit kok. Lho, nek silaturahmi persaudaraan itu wajib. Nah iya. Ning nuwun sewu, ibarat wong salat, silaturahmi persaudaraan kuwi tak umpamake aku salat. Lah wudune ya bayaran kuwi mau. Wudune bayaran ya, Mas. Sah sae wong salat nek nek wudu, sah sae pas sedulan rak yo nganggo dhuwit lho Mas. Lah kok perlu dadirene bensin kok njaluk Pertamina. Wong aku Pertamina tuku ejek rugi kok. Tapi untung sebagai Mas Gareng Jajak. Pripun? Untungnya ngene Mas, sampeyan iki menjaga kesehatan sing ngelingne mbok wedok to. Berarti kan ada sing mengontrol ngono lho kesehatane. Mas Gareng iki wayahe mimi obat, wayahe maem kan ana sing ngelingne to Mas. Wah, harus ada. Sing noto jadwal soalnya aku dhewe ngrasake nyambut gawe iki wis capek, lemah, berarti ora mungkin kok Mas Gareng lara ngono kuwi. Ora mungkin mergo ana sing ngeling. Ana sing ngelingne. Ya, hebat luar biasa. Ya pertanyaane siji Mas. Nyapa? Kancaku bendina mayang gek enek sing ngelingke kok jek sehat ya. Piye? Kancamu sapa to? Wong adoh ta, wong adoh. Enek kok Mas. Wong adoh jek enom yo ganteng jane. Jane lho ganteng. Yo wayang duwe dhewe, gamelan duwe dhewe, tanggapan yo laris. Kok gak loro sing ngelikno ben sehat sapa ya Mas? Sapa kuwi cah adoh apa cah kene ae? Yo adoh kok Mas. Nek cah kene ora enek. Nek kene wis enek sing ngelingi kabeh. Cah kene wis do rabi kabeh kok. Heeh. Cah adoh ya kancamu. Cah adoh, bocahe ra ning kene ya. Heeh. Bocahe jane yo ganteng jane ya. Yo ganteng ning untune gingsul. Terus ora.
Aduh ya Allah. Ngapa to? Lah kancaku kayak kowe iki. Iya. Iya to kok karo aku kok lali iki lho. Oh iya lho. Lah jenengan nek jek sehat sing ngelingno sapa, Mas? Nek aku rak sing ngelingno mbok wedok. Lah nek kono sing ngelingke sapa? Nek aku sing ngelingne malah akeh teman-teman to. Teman-teman sing ngelingne aku. Sing mbok anggap teman sing ndi? Ya teman-teman ini. Iki kancamu ora iki? Teman semua ini. Tahu mbok elekke ora? Ya tahu. Ora. Tahu ngelekke ora? Tahu ngelekke? Nek iki gak ngerti aku. Oh tahu. Mboten. Mboten ora nate. Lah ya ora enak sing teman-teman iki lho maksude. Ayo kanca-kanca pengrawit tahu ngelekke ngombe obat ora? Ora tahu. Berarti enek sing tersembunyi orang di luar sana sing ngelekke kowe ngombe obat. Ayo jujur sapa? Mbak Lucy Brahman. Lah, teman kerja. Lah, iki lho. Iki berpikiranmu harus positive thinking. Walah. Iki to Mbak Lucy Brahman. Lah iya sebagai senior kan harus mengingatkan junior. Ngono lho. Musik to. Mbak Lucy iki lho. Heeh. Lah ngapa to koyo orang tahu roh. Lah aku ya gur krungu kondange tok. Tapi ketemu wonge lagi pisan iki. Masa to? Heeh. Mbok kira sapa? Beksan. Astagfirullah. Aku iki kagum lho, Nok. Aku kan gur krungu kondange tok. Mbak Lucy, ngerti ku ning YouTube to. YouTube, TikTok. Bareng petuk ya blengah-blengah kayak pedet selapan tenan, Nok. Sepedet selapan. Lho, pedet selapan ini lucu-lucune lho, Mas. Lho, piye ismene ora lucu-lucune ngerti gak sang lho. Nek mesem ngerti. Lho. Wis delok kasak gemeh. Ya ini beliaunya yang mengingatkan saya. Oh, alah, jenengan sing elek iki ngombe obat. No, Maya. Ya iya toh. Iki kan ya diarani anak ya anak, diarani adik ya adik ragil. Ya. Iki diarani generasi penerus Jawa Timur ya akbar. Penak kowe. Ngopo? Kowe didakku anak karo kae. Lah ngopo? Nek bubukan diplek-plek dikempit karo dimii. Kan anake. Maksudnya itu dianggap seperti kaya anake dhewe, ora kok anak. Lah kowe pengen apa piye? Syukur kowe. Pengen gak trimo tak mimi tak ileri kowe. Tak idoni. Nek kok derek kowe malah kon nguyui. Apa gelok ya. Piye? Aku arep bapake. Gak. Arep bapake. Mbok uyui. Akeh ndang. Hei. Iso mapan ya. Mbak Lucy disuruh dimeneng lho njajal. Aku kon ngakon kono. Lho iya no. Gengsi no cah lanang kok ngesir cah wedok. Cah wedok sing ngoyak cah lanang oleh. Alah. Ora sudi aku dioyak kowe. Alah. Adus muga ladok. Alah, lanang-lanange wong pro dadi janakane pro dadi ya iki lho, Le. Lanang apa? Lanang rupane kok beluk. Liyane ganteng-ganteng. Sampeyan pirsani Pak Dewan, gedhe dhuwur. Iyane kok rai dilabur. Salam hormat Pak Dewan. Kula niki jane nuwun sewu. Keneng apa raiku tak labur niki kula menghargai perasaan wanita, Pak. Kula niki wis duwe bojo. Nek raiku ora tak labur ketok baguse wong semene seneng aku kabeh, piye perasaane bojoku? Alah. Jare sapa? Ki duwe samben Dek Akbar. Sambene napa Mbak Lucy? Apa gak ngerti ya? Nyun sewu, ki aja banter-banter ku mireng Pak Polisi. Ki lek isuk ki kan duwe samben. Tukang copet ning pasar lor. Makane wedi lek dikiter polisi bengi raine dipupuri. Walah, gur copet macak gareng kowe iki. Hah? Musik to, kowe rek ngenyek aku copet to yu. Saiki aku spray yo yu. Aku saiki wis ning omah sing tak kon mlaku anak buah saiki. Malah luwih gede jangkauane. Lah aku yo ngenyek wong seniman koyo ngene kondange kok gur dinyek copet. Ya Allah. Monggo Mbak Lucy katuran jumeneng ngancani copet gareng. Ya sepati to. Ya. Monggo Mbak Lucy katuran minggah wonten ing panggung paring manglipun ing para miyarsa tindak mriki monggo semua Mbak Lucy datang penontonnya pada suka wayangan keren aktor Indonesia sip. Disapa.
Sugeng dalu wong ayu. Alah sedina diblong. Wilujeng dalu. Aku wis krasa ora penak le aku dingenek iki. Lah enten apa to, Mbak? Iki kothok ngene lembono mari kira dhewe blusukne. Ora meyakinkan rupane. Masya Allah. Aku kapan to iso nglarani atine wong wadon? Aku wong lanang sing ora iso nglarani atine wong wadon. Wong ayu. Apa wong elek? Wong wedok dicedhaki wong lanang malah jegot. Wong kok jegok piye ta iki guyu. Lho, sakek banggane wong wadon ki takono Mas Akbar. Bagaimanapun seorang perempuan apene galak, apene elek, arepe merongos, arepe guwing. Wong wedok lek dialembono iki panggah seneng. Mas yo bojomu gedine sak cakruk, mbok lem langsing lak seneng. Iya ta, Le? Bojomu sak cakruk to? Alah, jare sapa lek wedi bojone, sumpah Le, rong aku. Wah, iya. Aku tau ndayoh bar. Assalamualaikum. Tok tok. Waalaikumsalam. Gawe daster Le, gawe daster. Daster jebol, lakune plok. Ngawur. Kuwi udu bojoku. Lah sapa? Kuwi mbahku. Alah, mbahmu sik dasteran teh. Sing bojoku sing mlakune ngene ae lho. Amin. Kuwi tahun kapan? Kok dak siomen karo. Loh, nek ditonton bojomu ngono ku lho padha karo ndongakne ora apik. Ndongakne kuwi dipantau karo bojomu ning omah ngono kuwi. Ora kok ndongake. Mosok enek omongane dagelan kok serius. Iya. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Yulusi. Alhamdulillah pinanggih malih wonten pagelaran panjenengan. Mugi Mas Akbar sak kanca tansah diparingi kesehatan panjang yuswanipun. Amin. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan mriki dipun paringi rejeki matur sembah nuwun nggih Di. Amin. Kula nggih matur nuwun kalih Mbak Lucy sampun dipun berkahi diikut gayengkan suasana pada malam hari. Alhamdulillah matur sembah nuwun lantaran masyarakat Kedung Bajul. Wah, jan kula remen sanget sowan wonten mriki. Ya Allah. Wonten hadiah khusus dumateng masyarakat Kedung Bajul, Di. Hadiahnya apa Mbak Lucy? Wonten parian sekedhik, Di. Nggih, Wedhus ucul. Nggih. Mlayune ngulon. Wedhus ucul mlayune ngulon. Masyarakat Kedung Bajul. Nggih. Mugi mlayune ngilen. Aku terpesona aku. Terpesona apa lho? Saya urung sampai iki sik pambuka. Pambuka sik. Wedhus ucul, ngulon parane. Ngulon masyarakat Kedung Bajul mugi kathah rezekine. Amin. Klebu anter ke. Wedhus ucul parake ngulon. Apa kuwi? Wong Kedung Bajul aja kakean kelot anu. Yo, aku men muni ngono. Guyon. Yo ora apa-apa to nek karo bojone dhewe. Guyon. Ngono ki marai ora apik. Ora apik. Dalang cek brondong. Dalang cek Joko bareng. Dalang cek Joko. Marai sing pelan-pelan live streaming bareng lho. Iki sing delok sak jagat iki. Aku cek Joko rong kampung omonganmu kelan-kelan. Wis to Mas. Aku omong gur pisan kowe malah ping 28 kok. Mati parono gitu. Nyapa? Mati parono. Endi? Rodok dingklok sithik. Nyapa? Wah, ngapa? Enek guwa landak. Wis sampe kleru omong ta kene kowe. Tak loloi gelungan. Iki enek piyai-piyai luhur Bapak Camat Rawo, Bapak Dewan Rawo. Terus Bapak Kasun nggih Rawo, Pak Mudin nggih Rawo nggih to? Nggih, sedaya Rawo. Piyai-piyai mriki. Oh, Pak Lurah nggih Rawo. Aku ora gumun. Nyapa? Biasane nek masyarakat umum kuwi menghadap karo Pak Lurah, menghadap karo Pak DPR bengi iki kehormatan. Pak DPR yang menghadap ke saya kok. Pedemu yo jelas to mirsani wayang kok yo. Tontonane ning kene kok sumbere tontonane kene kok. Oh, gak ngadep aku arep sungkem ngono gak? Lah. Modelmu kaya itu. Salam-salam Mbak Lucy. Salam-salam. Nggih. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kula kunjuk dumateng masyarakat Kedung Bajul. Nggih. Nggih, ingkang sampun rawuh mirsani ringgit purwa berkahi Mas Akbar. Matur suwun ugi kepada seluruh panitia
luar biasa. Dek mben niku teng Nganjuk mriku nggih dusun. Sak niki dusun hebat luar biasa. Wis ora gemen-gemen Kyai Nganjuki pokoke duwite tikel ora karo-karuan. Kamangka iki golek duit angel. Wong dodol-dodol yo sambat sepi tapi Kyai Nganjuk bendina wayangan. Wis ora iso sapa golek duit angel. Nek wong kene sambat golek duit angel, aku ngentekno duit lho malah kangelan. Oh iya. Sombong metek. Lah kowe dodol apa? Alah kok dodol ning omah dhuwitku lho rong sak. Lah tenane nyapa kok dhuwitmu rong sak tanggapan saiki? Tak entekno. Lah aku arep ngentekke dhuwit ora entek-entek kok. Oh berarti kowe ora butuh duit. Ya ora kok ora butuh dhuwit, karepku ki ya dhuwit iki ben ora ngebak-ngebaki omah ngono lho. Terus? Ndek iki tak jalan-jalan, aku mbok wedok, anakku, bapakku, mbahku tak jak kabeh. Ning Perancis tuku tiket entek meh 2M. Kok ramen sabar kalah ya. Ngentekke dhuwit ku lho karepku ki. Lah kok teko kono aku telepon pembantuku. Duit masih banyak, aduh piye iki aku. Wah, wis teko Perancis aku ngelen, keluarga ngelen, ayo golek mangan ning Australia ngono. Arep mangan ning Australia. Mangan ning Australia. Lah duitku bentek. Panggonmu Perancis mangan ning Australia. Aku teko Australia mangan cekoh entek akeh telepone pembantu. Piye? Iji akeh Pak. Aduh iki piye aku. Bar mangan wareg kudu pipis. Ayo pipis ning Arab aku ngono. Wah iya. Dan elek kecer teko ngendi-ngendi. Lho, panggonmu Perancis nguyuh teko Arab. Lho ben ngentekke dhuwit. Lah teko Arab entekne dhuwit ya. Aku telepon karo ngomah neh. Sik akeh. Piye wis kalong burung. Kalong ning sithik ijo akeh iki. Wah repot iki. Aku pipis ning Arab akhirnya aku arep katokane lunga ning Australia neh. Sik ta. Lah terus ning katokan ning Australia lah posisimu ning Arab. Ning Arab. Lah ning perjalanan ora ketokno kowe. Tak tutupi ciduk. Omongan lho ndelalah kuwi ndelalah. Iya. Wayah teko Australia wayah katokan. Lah kok digugah bojoku to aku. Lah nyapa? Sopo muni ngipimu? Iya. Paitan gareng nek ya mbok percaya to yu. Nek dhuwitku ora mungkin aku rene lho. Iya, mau lagi dabrus. Ora apa-apa. Sombong itu mengutamakan dulu. Bagi prinsip saya, sombongin dhisik perkara sugih keri. Sombong nomor 1. Rumangsaku ora isin karo Pak Dewan. Lho, lah kok isin ngopo? Wong nun sewu Pak Dewan niku setara kalih bapak kula. Lho, Pak Sahrur. Pak Sahrur. Kuwi setara kalih bapak kula. Bapak kula Pak Sahrur itu masih muda loh beliaunya, ganteng, gede dhuwur. Masyaallah bapak kula. Garwane cantik. Bapak kula nggih dewan, Pak. DPR kok DPR to? Dewan. Jeneng iki Suwandi, celukane Dewan, Dewan. Aku mentolo tak gerus labemu. Tak kira bapakmu ya Dewan Perwakilan Rakyat. Lho nek rak celukane tetep Dewan. Aku nek ning desa tekoki, "Kowe putrane sapa, Le?" Dewan. Ngono lho mentereng sik. Ngoten lho Pak Sahrur. Sombong itu nomor 1. Desa tak ganti jenenge Pak Demu. Sapa ganti sapa? Demit. Lah, aja nesu to. Iya ngono kuwi lho, mandeng-mandeng. Tak tuk, tak ting tak tuk, tak ting, dung. Crit. Aku ngono aja ngono to. Aku nek kene iki berwibawa. Berwibawa. Yo aja nganggo. Aja nesu-nesu to. Tak tuk, tak ting, tak tuk, tak ting, dung. Crit. Kaya ngono lek ku dandan kat sore mau tak tuk, tak. Iso sing den berwibawa macak wit sore kok. Adane. Aku iki seniormu. Seniormu. Aku ora kalah nek kowe senior, aku 76. Hubungane apa? Hubungane rokok. Niki mergo sing rawuh niku piyai-piyai kathah sanget. Nggih niku dawuhipun luar biasa oleh ora diberkahi piyayine iki to. Nggih. Wau dawuhipun Pak Sahrur. Pak Sahrur asmane sae. Pak Sahrul, di parian pura karo Pak Sahrul. Ayo parian sih. Wis mau endi? Gawe es ana dapur menyang emper lungguh ning jerambah. Salam sukses kagem Pak Sahrul dados DPR sing amanah. Amin. Pak Sahrul dados anggota dewan bengi iki nggelar pakeliran wujud wayang dadi tontonan sing mirsani entuk tuntunan. Alah. Pak Sahrul saking PDI. Bener sih Pak ya. Wah, kleru diketok guru. Pak Sahrul saking PDI tidak banyak janji tapi wujude bukti masyarakat iso menikmati bengi iki wujud nyata bukti
mati. Wah. Kandhani. Pariamu kedawan. Nah, iki lho. Pariamu kedawan aku simple jelas. Coba kaya ngapa? Kecemplung sumur. Aduh, amoh kuwi mati. Parikan dibantah. Lah iya, gumon aku ae. Lah yo iya. Kecemplung sumur mergo iki terbudeng. Yo Dan. Pak Sahrur yayine ganteng. Ngono lho simpel. Rumah sakit. Udah ganteng gede dhuwur kok. Lah nek gede dhuwure mbok padake aku yo meh padha to. Lah wong sak benik kok ya lah. Anu cobi Mbak. Ora ngoco. Aturi. Ya, lho. Jarimu gede dhuwur kaya kowe jare. Ya aturi ya tenan. Pak Sahrur kuwi nek jejer karo aku. Pak Sahrur ning Ajeng aku ning Mburi. Kaya Pak Prabowo karo Mayor Teddy. Wah, purmu kaya ungkal Kaya Janaka gonceng kirike. Mohon izin Bapak menika sebagai napa? Kersane marem-mareme masyarakat mriki. Betul. Bahwasannya piyai dusun pundi niki jenenge Gedung Bajul wis luar biasa kroyo-royo ngetenaken Ringgit Purwa ben muarem. Niki wakile saged jumeneng wonten ing panggung. Semangga Pak Sahrur kateran minggat mangkat aja. Dudeke padha ora karo Mas Gareng. Yo mestine. Tok. Semua sudah jelas? Sama toh? Sawangan wis. Nuwun sewu, Pak. Kita hanya beda partai, Pak. Jenengan PDI, kula Hanuman. Hanuman ki apa Hanumane? Hati nurani seniman. Wah. Jojo. Duh. Reng. Mbok disapa to? Disapa. Selamat malam Pak Dewa. Kowe Pak Prabowo karo Mayor Teddy. Malam. Lho, Piyai bagus niku suarane dimreng anyes le rasane. Merbawani berwibawa. Piyayine ramah merakyat, mriyayeni. Iya ngutrah yo DPR mesti suarane apik. Nek suarane gak apik yo ora dadi yo Pak yo. Saiki piyayine jumeneng rene wani ora kowe? Bajal. Ayo Mas Gareng. Siapa? Mboten napa-napa Mas. Nggih, sami-sami nggih. Lho, iso sami-sami jare mung dedeke padha. Seleting padha-padha dewane. Nggih mau padha Mas. Kan aku kutungan cekak iki lho kangenan mengkeret. Wilujeng dalu Bapak Dewan. Paring dawuh Pak Sahrur. Mbok menawi wonten sepatah dua patah kata untuk masyarakat komentar pagelaran wayang kulit pada malam hari ini kados pundi Mas Sahrur. Nggih, matur suwun kagem khususipun Bapak Dalang Akbar. Nggih. Nah, menika mungkin yuswane tasik sami-sami neme. Alhamdulillah. Nggih, kalian sedaya bolo-bolo pengrawit, sedaya sinden Mas Gareng, Jajak kalian Mbak Lucy. Siap. Mbak napa Bu? Mbak mboten napa. Mbok nggih mboten napa-napa. Nggih. Mbak Lucy Brahman. Nggih, anakan sapi. Nggih. Nggih, kula matur suwun sanget kagem panjenengan sedaya lan khususipun panjenengan warga masyarakat Dusun Gedung Bajul khususnya dan pada umumnya panjenengan yang menonton pagelaran wayang ini. Nggih, mugi-mugi menika hajatipun bersih dusun supaya saged dusunipun resik saka pikiran sing elek. Amin. Lan rezekine nggih saged lancar sedaya. Amin. Nggih, mungkin cekap niku mawon. Padahal Nggih. Anu Mas Gareng kali Mbak Lucy. Nggih. Wah kula dilokne Mas Gareng Jajak. Nggih ya napa. Kowe lho tanggapan bendino renek sumilinge. Jualang ganteng kundang sugih jomblo. Nggih. Dilokne. Mas Diwan iki lho nggih jomblo ya. Mila ta. Nggih ta. Nggih.
Mula wong jomblo iki ngaten niki padha-padha kali kula Pak Dewan niku. Wedi-wedi piye ngono lho. Masalah jomblo rek. Masalah Pak Dewan mboten ngersakne pembantu. Apa dukun pijet mboten napa-napa. Menawarkan Pak Dewan gak ngesake bojo kok pembantu. Aku ngerti wong ganteng mumet rek. Lah ngopo? Ayo ngerti Pak Dewan iki bojoku kudu tak ijolne ae. Yaine ganteng gede dhuwur. Oh iya. Akeh duwite. Cek jomblo kae. Berarti kan fokus karir riyen to. Oh, padha masak bari yang ganteng, bedino mayang duwite yo akeh kae. Sukses selalu Pak Dewan. Sukses Masya Allah. Niki badhe ngersakaken duet kali sinden cantik-cantik napa mboten? Boten duit, Oh, lah mboten duet. boten. Oh, nggih. Anu mengke Napa? request lagu Oh, mawon. nggih nggih. Lagunya apa, lagunya apa, Pak Dewan? Lagunya apa? Kenapa? Anu bojo galak. Dalah. Jomblo kok celana bojo galak lho kek. Mungkin berarti sing nyanyi bojone kula. Niki dia ini Wah, bojo galak iki sing piye bojo galak? Anak, Oh, ada ya. galak iki, bojo galak iki sing ngene kene. Bojo galak. Kuwi Anak. kuwi jambu alas. lho malah biasa. Lho, sing saged bojo galak Yo saged. wis ben duwe bojo sing galak. Yo wis ben ngono kan lho. Ya, Sing ya, ya. tumpakane penak. Ngono kan lho. Garek. Seli tak bisa Ini Pak toh? Dewan loh. Seli. Bisa. Boleh. Enten, enten. Seli semuanya bisa. Repek tapi gak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Ayo Seli. Oh, saged. Nanti kok tak kenal karo Pak Dewan, Nduk. Nanti kok Seli. Saged, Nduk. Nanti kok Seli. Niki kula tepangaken cewek asli dari Pasuruan. Iya enggak bener? Iya, Oh iya, Pasuruan. tak kenal dhewe. Ih, jan iki. Niki nggih. Wow. Matane lirik iki keturunan si Brahman iki ya nembele. Mbak Seli. Bisa apa Pak Dewan? Bisa apa? Mas Dewan bisa apa dong? Masih bujangan lho iki. Ya di Mas napa Pak? Mas Dewan. Mas Kawan di mama. Mas masih muda. Bos aku umat Kulo ndredeg mama. Lah nyapa kok ndredeg. Nuwun sewu Pak Dewan. Bocah terah ngoten niku ora kok piyayi halus, terah kurang gizi. Gak apa-apa Nduk, tak dudoi lek enek wong ganteng ngono kuwi ben ilang dredege to. Nggih, nggih. Disuwuk karo mbokne sik. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Kel kontal kantil. Wis ndang kono. Ngadep Pak Dewan. Ya Allah aku yo lemes, Bu. Ora sudi. Aku yo pengen ngrasakno disuwuk nggih kono. Ayo. Kenalan sama Mas Dewan. Mas Adir selamat malam. Malah koyo peranaan kuntilanak. Kula angsal salaman apa mboten? Angsal. Nuwun sewu. Alah buyuten. Sing tuwake aku buyut. Sing buyuten kono. Kowe wis tak suwuk mbak nyaput kok Sing buyuten. ndredeg niki. Suwe kleru, suwe ngisor duwene suwuk liyane. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam yo nggih. Raja ndredeg karo wong bagus yo Nduk ya. Iki Pak Dewan sapa ngerti dadi pacare ya sih ya. Pak Dewan. Mas Adir. Beda. Eh, Meneng iki. Ngene. aduh. Mas Adir kok ganteng banget sih. Lah. Malah koyo bar dirawe. Wes tak ngene. Tapi ngene Pak Dewan iki cara sampean kan kaya ini cilik. Nggih. Duwe karo ya kaya gede dhuwur ngono ki nduk ben memperbaiki keturunan. Lek kowe cilik, bojomu kaya wedhus iki. Dadine metune trowelu. Wedhus. Sak bahagiamu. Ngeten iki saling melengkapi kok nggih, Mas. Iya. Nggih. Coba kalau merayu dengan beliaunya lagu apa yang pas? Apa? Dahulu. Apa? Bila. Aku tahu, Mama. Kok mentualan apa lah? Apa? Lagu yang cocok. tahu. Gimana? Cuma kamu sayangku di dunia ini. Wis nyapa? Terus diapa-apane kok wis ngini. Aku makili Pak Sarur balesi lagumu. Nggih, Dajal. Dasar kau keyo ngeracun. Wong wedok kok ngetek kaya Loh, ora apa-apa. Saiki iki ya iya to, Nduk.
lho ya ora apa-apa. Lah saiki sing kakunge meneng kalem ya kudu sing wedok ki yo agresif. Nggih, Mama bener. Sik to, wijane Seliwi jerone nek orang-oronge apa piye to? Kok obah ngisore gitu. Ya, nembang ya, Nak. Nembang ya. Nembang ya. Permintaannya apa tadi? Bojo galak. Itu musik toh Mbak Lucia? Ya. Oh, musik. Ya. Oke. Niki napa curhat to, Mas? Bojo galak. Lah belum jomblo kok. Sami itu lho nggih dereng. Ya. Ora, bocah iki nek diterus-teruske iso meteng nganggur lho iki. Ora. Lah wong wedok iki lumrahe jual mahal malah. Kula dereng kok malah karo pamer. Kene sing turun. Nggih ngeten iki kali tawa-tawa lho Mas Gareng. Kan masih dagangan, ra apa-apa. Ya bojo Biyen galak. yo ngono kuwi. Nek dagangan yo tak tawa-tawane. Yang dipencet Pak bojo galak. Bojo galak nggih. Mas Tris pun siap Mas Tris. Kula kali ngrepek mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Oke, siap-siap. Nyanyi. Mas Dewan niku kuwi apa urut-urutan garap kok. Ya. Ayo bojo galak. Wah. Set. Ayo Sel. Dijogeti lho Mas Diwan nggih, kan tidak joget. Oke, siap. Heeh. Biar menghibur. Pak Diwan jangan turun dulu, kita joget sama-sama Pak Diwan. Pak Dewane piyayine alus, syukur astagfirullah. Boleh tangannya diangkat Mas. Karena sudah lama Makane kok langsung tawa-tawa. Mboten Mas lek lagune bojo galak Oh, kan nggih, dereng ngalami niku Urung tahu ya, Dok, urung tahu. Makane Nggih, kesupen ngoten niku lho Mas. Napa malih Pak Diwan menapa sampun? Heeh. Wonten pamundutan malih. Setunggal malih. Oh nggih. Napa? Ibu? Sinarengan. Sinarengan. Oh niku kedap. Niku. Apa Pak? Piye? Ane ngopo aja mlayu? Request. Ya. Lah Hah? Piye nek kuwi? gareng pas ngene tekane mati kok ngene gareng. Tresno tekane pati. Nah, anak-anak masih ingat? Heeh. Tresno tekaning pati. Nyok tampani no. Heeh. Nggih, pokoke diterima dulu, dicara dulu mengke request-e napa-napa mengke Pak Dewan wong ngersake sinarengan. Sinarengan. Sing ngaturke sinarengan sinten? Ayo sinarengan siapa yang bisa? Ayo Siden. Sinarengan aja. Ya, Bisa. Oh, ini Ini. bisa. Sinarengan bisa, Shirley juga Bisa. bisa. Shirley Ini aja. artisnya Madiun juga bisa. Ya, oke. Berdua ta yo. Iki yo sik kenis-kenis iki. Tak kenale dagangan kabeh khusus Pak Dewan ya. Sik kenalan dulu sama Pak Dewan. penting bojoku aja mbok kenalke ya. Alah sapa bojomu? Iki lho pojokan. Kualat karo buke kowe. Paring asma sapa Cahayu? Nggih nderek tepang nami kula Neha, Pak. Mas. Mas sinten? Nami kula Neha. Niha. Nggih. Nah, niki bojone niki nggih namine sami. Kan Mas Ahrur kula kali Mbak Neha niki nggih tasik single. Nggih lho. Tawa-tawa maneh. Menawa nyantol. Iya. Nek iki sinarengan iki bisa iki Mbak Neha iki anake artis dangdut kok. Oh iya, mamanya itu artis dangdut di era Lucy Brahman. Wis, biyen sikapmu ya. Karo aku roke sak mawon itu. Ayo, sinarengan ya. Spesial Pak Dewan. Mangga, ana Mas Tris, yo. Langsung kita kasih bolong. Mas Denny. Oh bukan ya? Mas Ahrur.